Mula wong wedok iki lek meteng ganjarane gedhe, pendak bengi oleh ganjarane salat tahajud, gak usah tahajudan. Pendak awan oleh ganjarane poso, gak usah poso, kaya ngono iki lho. Bu. Wong meteng iki pendak bengi oleh ganjarane salat tahajud, gak usah tahajudan. Pendak awan oleh ganjarane poso, gak usah poso, sing penting meteng. Bu, meteng nggih. Meteng nggih. Lek bojomu takon sing ngajimu ning pondoke Pak Sarifudin sapa? Pak Lukman, apa judule? Bu. Bapak-bapak batin yo penak yo wong wedok lek meteng ganjarane gedhe.